Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kembali lagi. Olah nesu sama ya jadi kawan kabeh. Blonjo wis jadi kawane to. Nesu nang yo. Ora kaya ngono kuwi. Olah nesu wis. Wis tak assalamualaikum kok. Kene luwan aja impran kene bareng. Wawan barang lho. Lah wong nesu Mari. gawane iki piye no kan. Wong wis sing sabar, wong wis sing sabar. Ngono ya. Ya. Ayah kita golek duit omahe ditunggoni yo. Jane pas aku kok kene, kok kene. Ya melo apa piye to ndak ayo. Alah ya ambrol to wi. Kuwi ketok ora to, Dik? Nek sampe ketok malah Ketok. Bangkak kene tenan iki. Jadi singkat setelah live aku teko omah langsung toto. Ya lho kowe urung turu ya. Cang orang iki dolane ibadah. Ora iso turu. Gak turu. Ya padha dolan. Iki cacah kita bareng kene, tak kon nunggu omah. Ya. Kan nunggu omah lho. Jadi rokok tak iki piye? Ya ya. Tak rokok. Manen. Keren tuh. Iki backlight ora tadi kok. Ya backlight toh. Oh, tukang golek video lah kok malah. Lah wong ngoblok lho ning kono. Kene yo oblok kene yo backlight. Tak tekon-tekon sik. Riyo bareng. Nomah Ini. Sing tekan sapa? Ya yo to guys, nang live we. kabeh ngene piye? Alalah kapita itu tok. Mantap. Eh, Klambi ki sangat celeng iki kok. lalah kelambiku kok. Nah, kan iki. Ndak, tapi ya cocok mulai aja. Sofiane jebule kene lho, Wan. Wah, wane nai tai itu tok. Malah lho cangkrang tok. Piye? Piye Piye yo kowe iki kok piye. Oh, wong lho nek wong wedi sareng dupa muterang ngiyak dupane. Kan dupo kan enek to ning jog. Aku Kon tuku, aku tuku. ning TikTok kuwi Ya dupo disumet to. muter ngiyak dupane. Malah dupa sumet bareng. Demit. Lho ora wong demit ta wedi. Aku mlebu Dadi bayi. awak rasane anget kabeh. Ana to madem. Anyep kok. Ya nyep ya anget nek Ya layak tangane tak demit kuwi langsung nyes. Ya to, Wan. Iya. Tangan anyep. Nek aku adem malahan. Nek wedi adem. Kuwi malah perkuwite menginding. Apa sana lho, lagu lisir mengi lho, korok. Kowe mung karek. Eh, apa lagu? Padha aku yo rada mung karek tapi kayak mau edak bisa kan kelonceng di desa dan yang dewan kan. Wah. Kalian tak purong. bingung nek kowe bingung kae. Ya rasa metu mana kono kayak mereka tak motor kan metu piye. Ora iso, soalnya dalane gak nggur siji, dalan kan oke. sabar. Malah teko tengah alas mlebar. Alas. Kan biyen jadi bayi, biyen sing etan, arang etan, kuwi enek selip mlebu ngalor, kuwi dalan truk. Kuwi sing kene kan kuwi penyembelian. Terus nek pasir kuwi dhuwur. Lah kenapa nek kali ini beda? Kali to, kuwi kali gede to. Masa? Kale. Kuwi munggah weter ngene. Berarti karawangnya sing etane. Iya, sing terpotong etan. sinyalnya sing etan. Kuwi biyen sing nggon anu kuwi sing nemeni sing rada wingit kuwi malah sing buk-buk. Iya ciri gone ngono. Ya kuwi nggon buk-buk kuwi. Ora ngono kuwi. Aku timbang ono sarbane mati. Tapi nek aku ya, nek aku dhewe nek perasaan ya saka energi kuat siweran. Iya. Iya tadi. Ya. Aku nang kono ndek wong gak patek sepira wedi. Tapi nang siweran gak wani aku. Siwerane ambekan iki modele gawe soplong. Kamu aku nyulam alas ping video bari gering. Nek siweran. Aku krasa, aku nek kapan siweran kok kapan masuk daerah sing kuwi. Kuwi ambekane modele no diambekno modele kaya ampot. Iya.
Wong karo rokok kene ngene lho, Mak. Mampet to. Dasarnya kuwi ampet. Sesek men. Tapi nek kono Gak sepiro wedi aku ning kono. soalnya Heeh. Bukan apa kan? Apa kan? iya, lah masa seorang kan ade podo. Ya padha. Kuwi. Tapi nemen siweran aku di siweran nek karo kono. Seorang iki soalnya kono iki ya. Wong iki akeh sing jarang liwat. Terus perkarane wedi sing kuwi. Demit ndak motor hak pacul kuwi. Iya, lho. Terus akeh kejadian kayak siweran kan akeh to. Iya, terus. Liwat motor dipateni, diguyu leke-leke. Iya, Terus enek-enek medhon ning pucuk telo. Kuwi mbiyen jaman alalah. Kuwi malah luwih ngeri kono. Soale siweran kuwi nggone ya di sampinge enek kaya kuwi terus enek ular kuwi. Asli kan kuwi to. Tapi nek menurutmu anu kono kuwi angger ndi? Ya nek aku yang angker kabeh to wedi kok. Ya wong yang mlayu. Mari ngene ndak desa perut mlayu coba sok. Tapi mulai bisa edak kan melayu ya. Mlayu, Mau ning seberang masih ada desa melayu. mlayu. Mlayu. Nekat wae nekat. Nah, aku kuwi nek obone ya nek menurutku kuwi nek kaya energi kuwi tetep cek kuat ning seberang. Seberang soalnya nek wong mlebu rono kuwi dhek model kaya ngat. Aku lagi sambukan ning nek mengene ngono ka lho. Ngopo kuwi ning kedul malah sih. Iya malah wes ceritanya serem iki. Duh. Alah. Tenan. Iya, Enak paman apa kae? kebu. Sing jenenge ubatan sing buak misane. Nek aku kuwi menurutku, tapi nek jenenge wong kan dewi-dewi. Nah, aku Kabeh ya. kabeh wedi kok. Soalnya nek seberan aku ya di sampinge dhek nggon-nggon kaya diarani nggon demit lah, nggon serem lah. Ya kuwi samping ngono terus nggone wong liwatan mau meninggal. Terus iya. Terus adik-adik iki mbiyen mau mati rono ning kulone kuwi. Kan kuwi to. Terus Awak rono kae dadi nggon serem. ya setengah menurutku ya wingit lah. Nanti gimana kayaknya gedenya aku mulai ngajak balik terus. Ini dolokan. Didolokan ya nek kaya gede ya kene. Wi sing anu wi kalen-kalen yo. Kono wi sing sebelah kene kalen-kalen tapi kan sinyal kan kene to. Jamban sinyal ora meneh. Yo. Arek sing ngetan. Heeh. Ngetan. Sujune sinyal kaya bola aku. Lho, sujune sinyal kok embul aku. Nek bisa sinyal lancar yo awake terus. Delok-delok. Kan wi terus ngubung terus minggu iso sing wetan terus minggu iso tembus PTM 15 tembus kuwi aku mbiyen kan kuwi kan wis mbiyen aku iya to Jaman PCK ning kono Lah. tugas. kuwi PTM 15 lha ben PTM 15 wis sumur londo tok to sumur kawak tok kowe PTM 15 kuwi kowe nek mlaku gak hati-hati kuwi nyemplung sumur Bekas ya. iya bekas kuwi ketok bola sakmene lho aku tau ning kono kuwi mbiyen PTM 15 kuwi Isine ki terowongan tok. kaya sumur kawak, sumure wong pos mbiyen. Kuwi diinceng isine nang jero sumur ula bandetan leker. Kadang ning kono wis ula bandetan keker ra temu sitok yo. Akeh. Sumur kuwi sumur cetek-cetek ngono lho. Tapi kok gak iso tutupan? Ora iso. Kuwi ra iso tutupan. Kuwi arah sing biyen aku ning kono kuwi tau nemok duit tapi duit wong toko jagung. Ya ono kok duit kok jago lho. Iya, zaman aku ning kono kuwi aku tau. Kan biyen ning kono, aku kan biyen melok perutane kan ngunggahno kayu ngono ya. Iya, melok ngunggahno kayu tegangan. Dan mau ibu, paling jiko paling gede ora. Lah derawane ginyo wong bikin duit. Bener. Mas gowoan gowo. Terus Lah, berhubung kuwi ana sini teh alah duit itu diarani 50 juta nek. Masa keras sak digowo saking abot ya. ini ben wis ra elok temen-temen to. Nemen to. Wis Bisa akeh yo dititik. titik Tapi pelit, Bos. kulit. Terus sak ngono kuwi dikeni aku. Alah wis
Ngono kayak Lah nek awake dhewe sing misal kowe kelangan duit mau jadi Lah itu kurang kurang dari dari 60, 10 Kurang dari selekernya itu rokok. Iya, ora rene 50. Suwon ya Mas, wi langsung beng mampir Mega Pro wis sumpah. Kuwi untuk Mega Pro. Wih, mantan di Lah bagus juga apa teko kono iki? Kan liwatan to. Benatan Enek gede. sing arah teko kenthi barang kan enek to. Pokoknya kono. Iya. Lah iku mau ngomong kuwi gak nitik, lha sebelum iki apa? Kuwi kan itu duwe singgahnya to. Ngon duit to nggo apa ki piye to? iya enak-enak. Tukang motor kena, tukang HP kena. Ya, ini kan yo dosa kan yo ora anu ne. Penyanyi ini dosa Ya ya. iya ora dipangan kok wis nyanyi. Ono Bos. Jadi Gingga Rio, Gingga wis keweden. Dikaya keweden, Wawan iki kirimi lingsir wengi ya keweden. Kono ngomongnya lho ora apa-apa. Wawannya malah guyu. Nek demit guyu malah guyu. Malah guyu. Langsung model ngantem sing model apa? Bos setalo tak jebak malah mlawati. Tanya bukti. Wong. Tapi nek kuwi nek perasaan aku ya, kuwi tragik ning Semeran sing paling ngak. Nah, kuwi Modele sumuk. modele sumuk tapi ambekane rada angel. Nek Tapi wi metu saka kono yo isis meneh. iya plok. Aku metu kasih radene lho ketemu lho. Wambek. Ya Wambek kebet ngentut mbuh piye, tapi nampak. nggone iki sumuk. Heeh. Nggone iki modele sumuk Nah. kaya pemawan kaya ning jero kamar. Buka. Bos, jadi ki aku meh bangkul, ki Caca tak kon nunggu omah. Yo meh dijogo, bapak arep makarya. Bisa teh. Soale yo bapak kegiatane yo ngene. Lah baterai aku ngene piye? Lah baterai kowe yo ora gawe to, lha apa? Deweran baturi to. Tapi yo gelem baturi tapi sesuk ati sangoni. Lho yo enak to. Kayak ngono. Oke ya, Bapak balik kerja. Yo mau ditunggu yang HP yo nek gawe wedang ya goleki masak apa ya lewat ya dhewe ngono ya. Oke. Yang berbincang-bincang soal lemeng nek aku menurutku tetap J Semeran. Oke, mana Kak? Oke, ngono ya. Akan kali ini, oke terima kasih sudah nonton videoku. Pokoknya aja lali di subscribe, di like, komen, mana ya bos? Di share bos. Oke, benar tak kira pakai oke dan terima kasih. Pasoy, salam siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.